Nyuwun ngapunten Pak Mubarok. Terus perlu saya sampaikan. Insya Allah ya, nyuwun ngapunten Pak Dalang. Insya Allah 24 Mei saya sudah ngomong sama Pak EO-nya, itu kita juga sama Mas Akbar lagi di sini. Amin. Berikut Mbak Niken. Nyuwun ngapunten lho Mas Akbar domblong lho. Lho, apa Mas Akbar gak dikandani bapake? Nggih, guyon iki ya. Ya guyon ya. Itu perlu saya sampaikan, kita tidak akan panjang lebar karena wajahnya padat. Amin amin ya robbal alamin. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene yo. Wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake Mas me
Gelaran malam hari ini juga disiarkan langsung, Duk. Ya kuwi ana ing channel YouTube Asta Brata Media. Ngono ya, Mak. Dadi sing ora iso kepareng rawuh ana ing lokasi, ana ing TKP, iya. Iso memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Oh iya, iya ya, Mak. Ya, bengi iki sowan komplit kanca-kanca, ingkang kagabung ana ing paguyuban Sanggar Seni Asta Brata kabeh sowan komplit wayang gamelan kanca pengerawit sinden. Iya. Sak musisi komplit digawa ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono. Iya, iya ngestokake dawuh. Iki awake dhewe bengi iki senadyan jadwale didadak karo Bapak Kepala Desa panggah sumanggem ing gati. Tetep awake dhewe tetep dilayani no. Oh iya, apa meneh nganti akhir Agustus iki kanca-kanca wis ora leren no. Oh iya, mau wis dingendikake karo Bapak Bupati, Bapak Marhen, yen bangga dengan adanya Sanggar Seni Asta Brata. Oh iya, iso ngibarke genderane Kabupaten Nganjuk, ora mung ana ing laladan Nganjuk nanging uga di luar-luar Nganjuk. Oh iya, iya ya Mak, iya ngestokake dawuh. Ora leren nganti akhir Agustus ora. Mula tetep jaga kesehatan kanca-kanca. Iya ngestokake dawuh. Mergo ayane isih akeh. Iya, iya ngestokake dawuh, Mak, ngestokake dawuh. Nek ana wektu prei dienggo prei. Oh iya. Nek ana wektu nggo leren dienggo leren. Iya. Nek awan turu, iya. Iya, iya ngestokke dawuh. Nduk, piye? Sadurunge ngaturake para pepundhen, para pepundhen bintang tamu wonten Pak D Gareng Semarang, ana Mbak Yu Elisa, iya. Ning sadurunge gandeng iki acarane uga mengeti bulan kemerdekaan sasi Agustus. Kurang afdol rasane nek ora ngumandangke lagu-lagu yang bernapaskan tentang perjuangan, lagu-lagu yang bernapaskan tentang perjuangan. Kanggo ngobar jiwa nasionalisme, jiwa patriotismene warga masyarakat, wabil khusus masyarakat dusun Karanggan ana ing adicara bersih dusun lan uga adicara kamardikan RI ke-80 bengi iki ya, Mak. Arep ngaturake apa? Ya kuwi luwih dhisik lancaran 45. Iya, lancaran 45. Karya besar yen ora kleru cakepane lirike, sing ngripta kuwi Bung Karno, sing ngaransemen Kinarto Sabdo. Oh ngono. Perpaduan dua cendekiawan kebanggaan Indonesia ya, Mak. Lancaran 45. Mengko gek dibacotake dening lagu-lagu perjuangan. Oh ngono. Ning luwih dhisik dibawani no. Oh ngono. Luwih dhisik dibawani. Monggo Mas Heru dipun bawani langkung rumiyin. Mengko gek ditibake lancarane ya, Mak. Monggo Mas. Ya. Hanyar korop kinarya mengeti. Anyar kara kinarya mengeti. Mengeti napa, Mas? Tanggap warsa wiyosanak gorop. Tanggap warsa ulang tahun Wiyosanegara. Negarane Republik Negara Kesatuan Republik Indonesia. Ingkang kaping pinten, Mas? Wus 8 dasa taun. Proklamasi mardika yakti. Tokohipun sinten, Mas Her? Dening Soekarno Hatta.
pahlawan pinunjul. Saklintunipun Bapak Soekarno lan Bapak Hatta disengkuyung sinten Mas? Sinengkuyung Prapejuang. Sumpahi Pejuang Rila bondo rilon dunya hanter pati. ya ditelaske jejer Jejer kusuma bangsa. ya yo diwiwiti saka lancaran 45 rong rambahan mengko gek dibacotake dening lagu-lagu perjuangan ya yo monggo dadekke buka saka tenor Mas yuk celorot. Kalau kae benderane kume bentan awe-awe abang putih sambil warna iku lambang sejatine. Negara kita pos pertigaan ape dasar Pancasila. Dumadi kala ing tangga 17 Agustus menuju tahun 1945. Rambate ratahayu, rambate ratrahayu. Sumanda bareng maju munggah tekad rahayu. Merdeka, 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 bumi kelahiranku. Merdeka, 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 wes kantor merdeka. Kalau kae bendera niku mebetan ame-ame abang putih sakti warna iku lambang sejatine. Negara kita wes merdeka, ada dasar Pancasila. Dumadi kala ing tangga 17 Agustus menuju tahun 1945. Rambate ratahayu, rambate ratrahayu. Sumanda bareng maju munggah tekad rahayu. Merdeka, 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 bumi kelahiranku. Merdeka, merdeka, Lanjut lagu perjuangan ya merdeka. Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka, bersama bangsa, hari lahirnya bangsa
Indonesia tanah airku, Aku berjanji padamu menjunjung tanah airku, tanah airku Indonesia. maju tak gentar membela yang benar, maju tak gentar hati tak diserang, Maju serentak mengusir penyerang, maju serentak tentu kita menang. Bergerak serentak menerkam kerja, tak gentar menyerang, majulah menang. Merdeka! Merdeka. Bangsa Indonesia wis komitmen, Nduk. Iya, Bangsa Indonesia sudah berkomitmen Pancasila sebagai dasar negara Republik Indonesia. Iya, Yang di dalam Pancasila terdapat ajaran Trisakti Bung Karno. Oh ngono ya, Mak. Trisakti Bung Karno. Ya kuwi kang angka 1 berdaulat di bidang politik, angka 2 ya kuwi berdikari di bidang ekonomi, lan angka 3 berkepribadian dalam kebudayaan. Oh ngono. Dan ini sudah diaplikasikan oleh para warga masyarakat yang lenggah mapan ana ing dusun Keranggan. Oh ngono. Berkepribadian dalam ya kuwi kabudayan. Buktine bengi iki gelar seni lan budaya utawa wayang kulit. Oh ngono. Minangka dadi budayane wong Nuswantara. Oh iya Mak, iya ngestokake dawuh ya. Iki sing dianti-anti kudu dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku. Tak aturi luwih dhisik Pak D Gareng Semarang minggah wonten ing sasana budaya no. Oh iya ana ing pepanggungan. Disepoti aku nyuwun aja dipleroki mengko dibacutke praon. Oh ngono. Monggo Pak D Gareng Semarang kula aturi minggah wonten ing sasana budaya. Yuk Cok, garap seger. Ya. Hei. Badan ketimur saya sing eling Bacotke praon Mas. Ya. budaya Hey yo. Matur nuwun.
Wilujeng dalu selamat malam Pak De Gareng. Wilujeng dalu selamat malam Mas Akbar. Alhamdulillah kula kalian panjenengan Pak De Gareng dipertemukan kembali. Nggih, wong rezeki niku iso ngrukunke paseduluran. Nggih, Wah, jan kula seneng. Nggih. Dina niki nganjuk boten pati adem. Weh. Nggih mboten kok Pak De. Wah, boten sampean daging tok kula nu tetelan e. Angine gede semilir ngoten lah. Wah. Ning apapun yang terjadi tetap kita jalani. Nggih, Profesi kok Mas. Profesi, ya. Wah, seneng kula nyawang garapan sampean niki lho. Yang Terus penonton sing titen. Nggih. Nyawang sampean dalan iki terus teringat sapa? Cara sampean dalan sing kok guneman, kula terus kelingan sing pun almarhum Ki Mantep Sudarsono. Kok ngaten Pak De? Cara omongan sampean nonton wecana terus garapan pun plek Ki Mantep Sudarsono siji sing urung padha. Napa niku? Omponge. Lah mosok isih enom, isih ganteng kok dipreteli. Engko nek aku tak ompongne tenan, wedokan ra doyan no Pak De. Oh. Alah saiki urung kok. Iya. Aku seneng garapan sampean mung nggih ngeten Mas. Nggih, nggih. Donya niku mboten enten sing sampurna. Sing Betul. sampurna niku mbung rokok tok. Sampurna mil kuwi. Dadi mesti ana kekurangane. Nggih. Niki wau kula kei masukan. Masukane napa Pak De? Lagu-lagu sing niki Mars wau. Mars, Niku wau lak iringane gamelan. gamelan. Saire nggih ampun Indonesia digawe Jawa. Lho. Lah napa saged Pak De? Lho lha wong golek dhuwit tok ora iso. Upamane lagu napa Pak De? Upamane. Halo Bandung. Halo Bandung. Niku dijawake nggih iso. Lho. Tapi sing hanjrah nak bahasa Indonesia Pak De. Nggih ning niki medane medan Wayang kulit, heeh. Iringane gamelan nganggo basa Jawa. Halo Bandung niku dijawake iso. Upamane kados pundi Pak De? Apa wartane Bandung mbok kutha Jawa kulon. Ibu kota niku mbok kutha. Iya. Apa wartane Bandung mbok kutha tandha mata kenang-kenangan. Kenang-kenangan. Wis suwe aku ora ketemu sliramu. Saiki wis dadi ngaso mangan geni. Apa kok ngaso mangan geni iki lho? Kuwi apa kok ngaso mangan geni bareng ora kobong cangkeme? Sampean niku yen enten wong terjemahke niku digatekke. Sik lho, kok iso ngaso mangan geni? Saire Indonesia sekarang sudah menjadi lautan api. Lautan ku ngaso mangan api nu geni. Wis tau kerja pabrik urung? Durung. Kok iso lautan kok iso ngaso? Lo kae ning pabrik lautan ngaso mangan. Oh, laut enten niku to. Nah. Iya. Iya. Kok ngaso mangan geni batinku mikirku jeru lho Pak De iki. Lho iki jero lho iki. Iya. Saiki wis dadi ngaso mangan geni. Yo anak pring rebut meneh greng-greng. Lho yo anak pring. Anak pring, kok iso anak pring? Mari bong-bong ke anak pring. Kok iso mangsaku lawe dinyanyekne lho diguyu wong pirang-pirang kok iso. Lho wong jenenge daya kreasi kok. Oh, kreasi. Diri lho sing alus ya iso. Loh, Sepasang mata bola kae dijawake iso. sepasang mata bola? Hampir malam di Jogja kae dijawake iso. Upamane? Surup ing Yogya. Hampir malam ki surup. Ya, suruh Waktu iku sepurku tiba. sepurku tiba. Kok iso sepurku tiba? Tiba ki lho basa Jawane apa? Tiba kok tiba lho, tiba Basa Jawane tiba ki apa? Tiba ki ya teko. Oh. Oh. Kok ora. Blereng-blerenge hawa, remang-remang cuaca ki blereng-blereng. Iya, blereng-blereng. Jenggelek. Aku mak bedundu. Kok lagu kok iso mak bedunduk? Terkejut aku tiba-tiba terkejut jenggelek. Oh, Tiba-tiba Pak Beduduk kaya Pak Bupati mau lho Pak Beduduk. Iya, Pak bedunduk. Oh, ki tutuke lagi. Heeh, tutuke. Heeh.
tekan iki mau. Tekan mang beduduk. Tekan beduduk. Loro mata amandeng kaya arep ngucap. Ayo miyaku kusuma saka tumindake dosa muka. Greng. Sik iso konten dosa muka barang lho. Daripada si Angkara Murka dosa muka kuwi dalan goblok. Hei! Lah Angkara Murka iso tekan dosa muka. Lah sing Angkara Murka iki mediane apa? Wayang kulit. Wayang kulit sing Angkara Murka sapa? Dosa muka ya. Ya wis bener. Oh, diganti gareng gak iso ya? Oh jangan. Oh jangan iya. Gareng ki welas asih. Oh iya, welas asih. Karo meneh aku iki lak dalam rangka Hari Kemerdekaan. Hari Kemerdekaan dan bersih dusun Pak De. Saiki tak takoni. Ah iya no. HUT kemerdekaan mesti pekik merdeka. Ah, iya, no. Merdeka. Tegese merdeka ki apa? Merdeka itu artinya bebas dari penjajahan. Kuwi jawabane cah TK. Loh, Mbak Owong S2, S3 jika menjawab apakah arti merdeka, pasti menjawab merdeka itu bebas dari penjajahan, Pak De. Dijabarke sing luwih mendalam biar memberi motivasi kepada orang lain. Lah, meraihnya dengan pengorbanan yang luar biasa. Tak garis bawahi. Indonesia merdeka tidak merebut tapi meraih. Yang merebut kok ketoke kasar men. Meraih karena Indonesia dulu dijajah oleh para penjajah. Mula meraih kemerdekaan dengan pengorbanan yang luar biasa. Niku mer. Terus lanjutnya D. Dedikasi pejuang kita dulu jangan diragukan lagi. Jangankan kok harta benda, nyawa pun dipertaruhkan. K yang terakhir. Karena itu mari kita isi kemerdekaan ini dengan hal-hal yang positif. Wah. Kok ono ora mung merdeka wae. Iya. Ono. Jadi ono tiap suku katae ono artine ya Pak De. Loh, kita menghargai pahlawan ki apa? Loh, pahlawan ya pejuang. Kok iso malah beker lho. Ora beker pahlawan pejuang. Oke, dulu pejuang ning pahlawan ki ono tegese. Pahlawan. Ya tiap suku kata. Iya no. Pah kuwi paham betul dengan apa yang dilakukan. Dadi biyen para pejuang ki ora grubyak-grubyuk tok ning paham. Iki aku ngene iki kanggo apa ki ngerti. Niate apa gitu. Lakukan perjuangan dengan niat untuk bangsa dan negara. Wanita pun bisa disebut pahlawan kalau memang punya jasa kepada nusa dan bangsa. Contohnya R.A. Kartini. Nah, yang pahlawan karo veteran kowe ngerti bedane? Pahlawan karo veteran. Nah, kuwi cara Semarang ana bedane pahlawan karo veteran kuwi. Bedane napa, Pak De? Pahlawan kuwi saka Jalan Sriwijaya belok kanan. Yen veteran iki saka Jalan Sriwijaya bablas. Pak De. Sampean roh telek. Kuwi jenenge dalan ya iso mangsaku kok dipadakne bedane pahlawan karo veteran apa kadung tak rungokne tenan lho kok iso. Dalan angger kalah debat kok nesu iki. Ora nesu ning ketoke jenengan artinya artinya bareng apa bedane Mas Akbar pahlawan karo veteran. Lah kok bae nggur dalan. Walah telek aku. Lho telek iki gone ning dalan kuwi mau. Oh iya. Mas aku kok iki aku tenan lho, aku bersyukur tenan. Ning aku iki mbok menawa para pinisepuh do pirsa. Nggih. Kene kok iso disebut kranggan. Kamangka yen sing jeneng kranggan kuwi mesti nggone wong dodol emas. Apa mbiyen kene iki pancen akeh pengrajin emas utawa wong dodol emas. Mergo ning di kutha angger sing jenenge kranggan kuwi nggone pusat penjualan emas. Oh. Ning kene beda kranggan karo bengi iki beda. Nggih. Mergo kranggan ana tegese. Iki niki ora per suku kata, mergo iki wong pinter jawabane per huruf. Wah. Leh, wis awake dhewe dilem iki lho. Lah ora ono sing ngelem aku kok. Wis ya bojomu to kok iso. Bojoku kene iki ora ngelem, kowe wis tak kei dhuwit lagi ngelem. Wah. Nek ora dikeki ya ora ngelem ya Pak De ya. Betatut kowe 3 dina 3 bengi. Iya. Umpamane per huruf. K. Keramaian menika dalam rangka bersih dusun. Ya betul. Terus dilanjut.
R ragatipun saking swadaya masyarakat plus donatur. Ya, cocok. Alhamdulillah dipun rawuhi Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati, Bapak DPRD, DPR RI uga puspida Nganjuk. Terus N nanggap wayang hiburane. Terus G. Iki sing rada angel iki G. Kok iso G? Gene double. Gene double. Gawe seneng mergo dalange saka Nganjuk. Oh. G yang kedua ganteng pasuryane. cocok nek ngene iki lho wingi jenenge iso ngundakne regaku Pak De ngene iki wingi jenenge Alah ngejak arang-arang. Lah kono ya larang Dik. Ayo padha larang. Terus Asmane iki jenengmu sing bener nganggo RM ra? Nganggo. RM rumah makan. Raden Muhammad. Oh, ayo. Ki Raden Muhammad Akbar Syah Bandar. Syah Alam. Berarti rasa dijak. Syah Alam. Syah Alam. Asmane RM Ki RM Akbar Syah Alam. N Nolo Gareng saka Semarang dagelane. Kok ya diketutne to Nolo Gareng. Wis mlebu anggarane Pak Kades. Iya wis mlebu. Nganti aku ra katut kowe ditagih sesuk. Oh ngono ya Pak De ya. Ngono, aku ki menterjemahke kaya awakmu iki wis beda meneh ya awakmu. Loh, Akbar yo apa yen artine to? Lho iki dirungokke sik to. Akbar iki artine nek hajrah gede to. Dioncekke apa ora? Dionceki. Rokok sik sak pak. Sak lereh gak to? Oh, dalang kiri. Masa njaluk dionceki wis sak pak? Iya no. Ya wis kena. Wis, aku iki pangga sumbut dikira dalang ra sembodo. Iki ketoke rokok iki. Duduk rokokku ya kuwi mau hadiah kok penggemar. Iki dirungokke. Heeh. Akeh penggemare. Amin. Ya Betul. Bar kuwi saka tembung bagus. Bar kok bagus. Lho iki dipedhot. Oh dipedhot ya. Bagus ramah piyayine. Oh. Akeh penggemare Sah ki ora dadi seha ki ora. Lam. Sah ki syarat dadi dalang wis dipenuhi mergo lulusan isi Surakarta. Nggih, terus hadir saka Kabupaten Nganjuk. Wah, ya. Yang terakhir, lama hidup di dunia 24 tahun belum punya pacar. Wis rokok sapak. Arep ngelokne urung payu ngene dadak rokok sapak. Aku ya gumun lho, wong kowe iki cah gaul, kodang, ya duwe duit, kok ora pacaran kowe iki wedi karo sapa? Mboten ngaten Pak De, prinsip tiap orang, setiap individu itu berbeda-beda. Aku kan pengen mengejar karir dulu, ngelumpukne duit sik, ngono lho. Oh nek kesusu rabi engko malah pikirannya terpecah. Nah, karir dulu Pak De. Kowe le arep nglumpukke duit piye wong kowe ora duwe manajer dhewe. Setiap rumah tangga itu punya istri lah, istri itu manajermu. Kowe ora duwe bojo sing ngatur duitmu sapa? Loh, lah tapi kan memilih wanita itu tidak sembarangan toh Pak De. Loh, yang milih itu ora sembarangan, aku sing ngongkon sembarangan sapa? Loh, ning rabi ki sepisan kanggo selawase, gitu. Tak goleke. Maksudnya kriteria sing cocok gawe dalang Akbari menurut Pak De Gareng Semarang iki kaya ngapa? Loro sing kudu mesti. 1. Wedok urip. Lah iya no. Sik wedok arek urip cempe ya iso no, wedok arek urip. Terserah yen kowe kolu. Aku ngandani kowe angel kok. Ya maksudnya iki secara karakter utawa secara latar belakang itu seseorang apa gitu. Karakter bisa tahu kalau sudah ada pendekatan. Lah yen kowe srawung ora wani kok ngopo? Mun aku ana yen kowe gelem cahaya ayu, ninting, putih. Wah rambutnya dawa ning sikile kiwa kabeh, Mas. Berarti yen mlaku ngene ya. Apa enek wong kok sikile kiwa kabeh? Lho kowe malah ngirit lho nukoke sepatu gur kiwa tok lho kowe.
Mangsaku kok golekne kok kiwata. Angel ning aku iki bali nang perune. Jangan kita berembuk tentang individu. Betul, betul. Kita ikut bersyukur bahwa Bersyukur. sini yang namanya sedekah dusun, ruwat dusun, utawa merti dusun masih dilestarikan. Pak De. Tandane apa? Tandane? Ciri khasnya setiap daerah yang masih ada budaya begini berarti masyarakatnya guyub rukun. Amin, amin. Ning anggere Surano kaya ngene berarti masyarakatnya egoismenya lebih tinggi. Niku pun dadi titikan nggih Pak De. Titikan mergo nggonku dhewe ya ngono. Ngaten iki pun mboten wonten. Nggonku ki lulu gua. Lu nyak gua nyak lu. Nyiak ya apa kok nyiak? Nyaki mangan. Oh mangan. Ngono ning iki warga kene ketok guyub rukun. Leres. Kula dongake sesuai dengan keperluannya. Mula ana sing ngarani mengartikan sedekah dusun itu miring. Sebetulnya kata-kata sedekah itu bisa berarti positif. Satu sebagai rasa syukur atas rezeki yang diberikan Allah Subhanahu wa taala kepada kita semua. Dengan harapan tahun depan rezekinya akan ditambah. Terakhir kah? Kah itu soal tembung berkah barokah rezeki yang diterima. Amin, amin. Dadi ngene iki yo wong bersyukur entuk ning wong njaluk kuwi ketep kudu ning yo karo Gusti Allah, aja njaluk karo barang-barang sing goib. Dadi tergantung niate nggih Pak De nggih. Nah itu. Iya, iya. Pokoke kowe ki anggere melu aku tambah ilmu. Aku melu kowe. Iso. Melu kowe kok kowe melu aku. Mas aku melu kono apa arep gareng Mas aku. Ora tenan aku. Wah, aku budalku tak guasiki iki mau. Nggih niki wau Pak De gareng sore wis ning pondokan, wis ning transit. Biasanya tekane bengi iki mau wah sore wis teko. Wong aku wedi mbok corek mbok batalke kok. Ya mboten pun pesanan khusus Bapak Lurah. Ora biasanya dalang yang laris lalen. Mboten nek kula mboten. Lalen iki terutama angger wancine nyangoni lalen. Mboten. Ning niki saestu. Nggih. Berbanggalah sebagai masyarakat Nganjuk punya potensi dalang seperti Ki Akbar ini. Nggih. Luar biasa. Nggih. Niki grafike lho. Iki sing diarani sampean kuwi wis munggahe drape dhuwur. Ning ati-ati Mas saya dhuwur angine saya gedhe gampang ambruke. Mula kudu dicagaki. Cagake apa? Prihatin. Nggih. Wonten tetembungan nek tiyang riyen niku tekane bondo bareng kelawan tekane coba. Napa wonten gandeng cenenge kali niku Pak De nggih? Ya ora mung coba tok tekane bondo ya bakal bareng karo tekane copet barang kuwi. Mangsaku kok dadi Ya, kudu coba. prihatin nggih Pak De. Coba wong ki anggar kedunungan bondo cobane akeh. Ingat, Ya. coba yang paling berat itu wanita. Lah iki lho. Iki lho Pak De. Wong wedok ya pria. Iki lho Pak De. Piye Pak De? Padha wae mula ngati-ati. Kowe kepengin tertib niru aku. Alah. Melu kowe jelas tertib Pak De. Aku lho, takon. Aku iki kebiyen wong wedok gandeng aku ya bojoku saiki tok iki. Mergo sing kolu aku ya dheweke. Tak kira nek moh karo wong wedok liya ngono. Ora ya sing gelem karo aku ya gur kae. Rumangsaku kok Kaya bagus-bagusan. Kaya kowe nyombongkan diri boleh, kalau saya ya tetap standar. Oh mboten, kula nggih mboten menyombongkan diri Pak De. Nyatane kula nggih mboten nate gepok senggol kalian wong wedok. Kuat cobane Pak De. Alah ku teoritis. Kowe iki omong iki teoritis, praktektis ya plak-plek. Iso plak-plek. Wong aku ki ya tau dadi canom kok lele. Aku umur-umuran sakene iki 5 sisih. Buyuh. 5 sisih. Hansip Oh anjir. nyekel aku ngono. Tak kira wong wedok, Ya Pak De, niki wonten Mbak Yu Elisano. Oh, lah ya kuwi nggo apa kuwi? Lah yo ikut andil di sini kita gayengkan suasananya. Ora ana bahasa Indonesia kok gayeng ya apa? Ya kita seru, gayengkan. kita asikkan, kita serukan pagelaran malam hari ini. Kita serukan ki kuwi mau pekik kita serukan. Kita asikkan. Asik ki yen dolanan. Ya wis pokoknya kuwi lah. Aku mumet dhewe aku. Pokoke dalan kok aku tak gawe stres. Kene Dok, sayang. Ayo, semua tica, yo.
Hey. Oke. Hey. Hey. Selamat malam. Selamat malam Mbak Elisa. Wilujeng dalu sugeng dalu macange yulimbo. Sugeng dalu juga. Apa Masya. kabar Mbak Elisa? Saya sanget. Pengestunipun. Nyampe sini jam berapa Mbak Elisa? Kinten jam 09.00 langkung kawan doso gangsal 7 menit. Iya. Bidal mriki kalih sinten Mbak Elisa tadi? Kalih renceng-renceng. Iya. Mau ketoke ning kono to omonganmu ya enak lho. Ning kene kok iso mletot-mletot. Kok kalih receng-receng ki sapa? Piye to kok angel men memahami aku wae bisa memahami apa yang dimaksud Mbak Elisa lho. Oh kowe iki iso paham mergo ayu upama elek ya mbok balang cempolo. Loh beda. Iki carane frekuensi getarannya yang beda. Apa? Getaran. Oh, getaran. Yo, getaran iki beda, frekuensine beda. Oh, karena kamu seumuran, hampir sama. Yo ora pati yo seumuran, tapi kan carane isih timur. Oh ya. Masih enom. Enom. Nomo enom. Ya, dadi rada nyambung setetek gitu. Nah, genah ora Pak De? Iki apa Jawa Timur umumnya nganjuk khususnya iki wonge peka. Heeh. Peko. Peka kok peko. Basa Jawa lho. Yup, Peko. peka. Ya. Kok ana tembung setetek ki apa? Sedikit Pak De, sedikit itu basa Jawanya setetek. Setetek, boko setetek, suwi-suwi tadi bukit. Sedikit ki basa Jawane setitik. Kok setetek? Lah ya setetek berarti mau bengi aku bar dolanan sedikit. Hei. Masaku kok. Kalau setiti itu titik, koma, plus minus, setiti. Betul. Kuwi tanda baca. Iya, terus apa bedanya karo sing setetek iki mau? Sedikit. Beda yang setitik ki lurus sing setetek ki bledhu kok. Kok edan. Ya karang yo jenenge belajar ojo esmosi. Ojo esmosi. Alun-alun. Ya itu loh tadi Mbak Elisa yang kita omongkan. Aku Mbak Elisa pada Gareng itu sudah beda getaran. Ya bener. Nah aku karo Mbak Elisa wis cocok genah, omong-omongan nyambung. Kosek. Ngapa? Kok iso ngarani aku. Iki lho tembunge. Mula kudu alun-alun. Alun-alun iki nggone kono. Alon-alon kok alun-alun. Oh beda. Kadang Pelan, tenang. Biar we pucet ora kowe. aku tenan iki upama rayuno tak rabi. Jare sing kolu nggur bojone tok. Oh Iya tadi bilang golu sama bojone tok kok arep rabi aku ayo. Syukur. Kowe tenan ada omah kok. Ada omah Tapi kan streaming. Hah, syukur Kowe iso we. nonton sing kok Oh, omah. streaming. Oh, Jangan saiki lho Pade. Sorry mamah, golek duit ya. Pedi kan Pedi. Oh, sakit nyawiji Mas RM. Mas Akbar ngaten mawon. Kok iso melu-melu RM Mas Akbar ngaten Apa aku mawon. seneng kok RM. Tadi katanya RM apa? Rumah makan. Rumah makan. Kalau kamu RM aku WC. Kok iso itu. Aku mau jadi WC-nya. Loh, kok iso? Warung curhatmu. Wah. Rungokno garing. Jebul sikile ana sekok bekere ya. Kok iso itu? Lho itu centil itu namanya. Ya, ya. Gimana? Ya wis yen aku masalah kaya ngono aku ora melu-melu wong aku wis aku ki dadi wong wis expired. Kono pindah. Expired. Soalnya aku nek nunggu wong lanang ki kesuwen deh. Wong lanang tuh nggak PK ya. Jadi aku harus dar gitu loh. Se PK apa streaming? PK itu maksudnya
Ben BK ki ana kancane, ora ana kancane iku streaming dhewe. Oh ya, PK. Aku ora kulino wong aku kulinone COD kok. Nganggo peleter ya. Wong apa peka ora PK. Ya itulah. Nah, saiki mumpung iki nderekke Mas Akbar. Iya. Kowe ditimbali piyayi kene, kowe arep matur apa? Nah iya. Aku nggih, kula ngaturake nggunging panuwun ingkang kathah Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati sedoyo, wakil rakyat ingkang sampun lenggah lan menggelar nderek mirsani ringgit wacucol dalu menika. Iya. Wacucol. Ora ana tembung kok wacucol. Terus Wacucal. Ya. Wacucal. wacucal dalu menika. Mugi-mugi ndadosna berkah barokah katur sedoyo. Khususipun ingkang sampun rawuh wonten Keranggan samenika. Apa meneh sing saged melek seweni natas. Apa tembung alon wae? Apa tembung Apa meneh? Apa meneh? Ingkang saged melek sewengi natas. Melek kok melek. Kula dadine melek. Iki lho apa nih melek? Anu, wungon. Wah, wungon kuwi apik. Wungon sewengi natas menika langkung sae nggih. Wis mugi-mugi ndadosna kawilujengan katur sedaya mawon. Nggih. Wis runtut durung basa. Wis glelen urung sempurna ning wis apik tinimbang mau. Padahal aku wis sinau basa Jawa apik banget kok. Iya. Ya, aku saiki belajar basa Jawa. Apa? Coba kamu dalang kan Mas Akbar. Aku dalang Ya, ya. kamu Ora bisa ya. bahasa Jawa pasti Ya ya. bisa pasti dah. Ya bengi iki dalang nyok-nyok ya bergudung ngangkati gamelan barang. Lo dalang emang kayak gitu harus multifunction. Kudu iso ngangkat gamelan, kudu iso noto debok, Oh, iya. noto keprak, pancen kudu kono. Debok kok Depok. Bisa bahasa Jawa. Ya bisa bahasa Jawa. Ya, coba bahasa Jawanya. Aku hitam, kamu merah. Aku ireng, kowe abang. Duh. Salah. Lho bener. Bener tak Pak De ya? Salah. Yang lebih halus lagi. Oh. Tahu nggak? Kalau nggak tahu, tit. Aku yang jawab. Kula cemeng panjenengan abrit. Apa? Kula cemeng panjenengan. Lho kaya mela-mela itu. Kok sebedheke kono kok iso mela. Aku Tahu nggak? bolok. Iya. Tit. Tit. Kulo Krisno panjenengan bang. Dibahas. Pertanyaane apa ki kok? Mang lho, sik iki kudu dibahas ora paham. Sik pertanyaane apa? Aku hitam, kamu Merah. merah. Terus Kulo. Hitam itu apa? Yang paling lembut. Krisno. Krisna. Kulo Krisno panjenengan abang. Oh. Ngene nyambunge suwi ngono kae. Aku jebul yo bener. Ada kaitannya karo wayang. Wayang betul. Sing diarani hitam kuwi Selo Kresna. Krisno itu watu ireng. Watu ireng utawa Kresna kuwi pancen ireng. Wah. Apa itu? Kulo Krisno panjenengan abang. Aku sesuk karo bojoku yo ngono. Heeh, piye? Kowe abang po ireng. Lho. Kuwi beda. Bisa malah takon. Alah ya, tapi ngomong-ngomong abang iki merdeka kita suruh pakai abang kabeh ya toh. Abang kabeh. Tapi abangnya beda-beda. Beda-beda. Iki kok wong tua nganggo abang enom, aku nganggo abang tua. Lho iki menandakan Nandakan apa? yang muda seleranya tua, yang tua seleranya muda. Mosok selera karo Pak De? Mosok selera karo Pak De? Ora lah. Ora no. Loh, aku sing selera. Perkara dheweke ora masalah. Wah, iki nek cara aku ora soal kuwi, Pak De. Apa? Perbedaan warna merah iki artinya awak dhewe merdeka. Merdeka. Merdeka sing dimaksud apa? Apa? Lah iya kuwi apa sing dadi pemanggih awak dhewe? Ha-ha. Apa yang jadi pendapat kita tentang warna merah itu tidak diapa-apakan sama orang, diterima dan Betul. dibebaskan. Kuwi artine merdeka. Merdeka. Dadi ki awak dhewe ditampa arep abang enom, arep abang tuwa, Ora arep masalah. apa agamamu, apa sing dadi kepercayaanmu, apa sing dadi pemanggihmu kuwi ditampa kabeh. Kuwi jenenge merdeka. Iki lagi metu pintere. Iki lagi metu doktore ya iki. Uteke bledek.
Putih blene weh. Tenan wis aku seneng ku anggere lagi metu. Ning sing baku abang kuwi aku bangga Indonesia. Betul. Kuwi cara abang aku Bangga bangga. iso diterjemahke abang iki ayo bangun Indonesia. Indonesia. Utawa putih gitu. Ah, putih. Putih. Putih iki saka tembung puruna sinau aja seneng merintih. Kudu gelem sinau aja merintih iki. Merintih piye Pak De? Lho wong ora gelem sinau isine mung sambat tok. Ning ora jenenge ora sembodo. Wis pernapa aku tukang wenter kok iso saya. Upama biru, Mbak. Ah, iya. Biru, Jajal biru apa, biru. Pak De? Iki biswa rukun. Nah dadi warga kene iki biswa rukun selawase. Ijo. Ijo. Iki tontonan jodoh kanggo masyarakat. Ungu. Oh, apa? Ungu. Umur dawa lan cendhak ngunduh wohing pakar. Warnane sing angel sih. Angel-angel. Emas. Emas apa? Ana ngono kok emas. Loh, Iki wae coklat. coklat. Coklat kan angel coklat. Iki donga. Coklat ki muga-muga masyarakat kene cocok lan melekat karo awake. Jek iso iki, jek iso. Iso ya. Apa sih angel ya? Silver. Pink. Pink. Pink, ayo pink. Pink ki takon awake dhewe. Piye? Ping piro ki awake dhewe sok ben ditimbali rene neh. Kok dremis Mas. Remis lah. Lho wong iki ya padha wae aku ditimbali kono ya kok. Pade udah 2 kali katane di sini. Ning ra kemutan to mes. Aku lali anggere duwite wis entek lali. Iya. Nggih menika kalian saus panglipur nggih. Nggih, Cari. napa? Ayo kanggo salam pambuka Mbak Lisa. Arep ngaturne apa? Merdeka mawon sih. Ayo. Merdeka iki temane merdeka terus ya. Merdeka. Omongane ora cetok kok nembang. Duh. Welo, aja nyepeleke. Giri lusi jalma tan kena kinira lho Pak De. Heeh. Aja Apa itu? giri lusi jalma tan kena kinira, jangan meremehkan seseorang. Tuh dengerin. Heeh. Denger yo dengeri. Omongnya marake bingung kok nembang. Ya tadi ada pamundutan si podang kuning ada, mawar kuning ada. Oke, niki Pak Podang Kuning nggih wonten Pak Mbak Elisa. Saking Bapak Waris Sugiono. Ya tadi juga Pak Waris Sugiono Oh, WA nggih. saya betul sekali. Saking Surabaya. Betul. Nggih Pak Waris. Selendro. Heeh, selindro. Dipun bawani riyen nggih Mbak Yu? Oke. Ora cetok. Ojo cepelekake aku. Sepeleke iki kok Nyepelekake ngono lho maksude. Heeh. Jal suarane. Nadyan wujud mong peksi. Kowe iki jane goleki apa? kok gak ono sing debeng iki. Sapa sing nembang iki? Ya sing nembang ya Mbak Elisa to kok. Aku lah. Kowe nggawa kaset to tak iku. Ora, Iki tenanan. ketok kuno ya kaset. Ora, iki tela aku lho. Le. Saiki flash disk kok sik kaset. Iki suara asli kok. Suara asli to. Ya lho Pade. Betul tak Aja mati. nyepelek iki lho manuk ora dispelekke Nadian wujude mung manuk. Heeh. Nadian wujude mung Elisa. Aku yo iso nyanyi. Nyanyi yo. Gitu ya. Gawe seng-semeng atimu to. Wis nembang wae rasa omong. Omong mledot neh. Lanjut. Alus manis nang sam make. Iki upama dililani aku ndek bojo Elisano sedina takon nembang terus aja omong nembang terus. Lho piye? Loh, padahal pernikahan itu 90% komunikasi loh Pak De. Komunikasian ngomongin ngene kene kadung ngenteng-ngenteng ngono blekutuk lu mengkeret meneh iki. Kang Mas opo arep tak gorengke endok ngono kuwi. Kanggo nodo. Nganggo laras nodo. Laras kok nodo.
golek isi podang jenar iba bunga bisa gawe sing seming manah kula. Ah. Wong edan. Wis ngedan-ngedanke iki lho. Lah ngrungokke wis enak ngono getak iki. Semangat muda kok. Itu translate. Kalau Jawa itu bahasa Jawa itu ada dosonomo kan kita biar mengasah itu. Lho ngerti ora? Dosonomo vokabuler. ngerti ora? Dosonomo. Dosonomo ngertimu dosa muka. Aku stereo ora tau mono. Mono itu zaman kapan itu? Poliponik kamu. Poliklitik. Telaske Mbak Yu. Heeh. Nyanding bisa dadi tombo spesial untuk sederek wonten Surabaya. Ya Surabaya. Sederek wonten Surabaya. Surabaya. Ugi katur yang memonitor lumantar channel YouTube Mbak Lisa. Nggih. S Asta Brata Media juga ini banyak yang live di Terima channel-channel kasih. yang lain. Terima kasih, memantau dari segala penjuru Indonesia maupun dunia. Yuk coba langsung buka celuk. Kendangan yang mau gonggo mino coro tolong agungan Mas Arya. Yuk monggo Mbak. Esok awan ning omah wis ora krasani kaluyuran anggoleki sing tak sayang ngobang mobil miteranganku kalei ora krasa esok awan ganti wangi
Pak Gareng, mencolot. Ya. Wah. Iya. Jan, Wis tuwek kok ya jek iso nyolot ya. penak lho. Jelek. Oh, musuhe kalau ngene tak kuat-kuatke. Iya. Kepiye Giri Lusi jalmotan kena kene ro suarane yo hebat luar biasa. Ngono mah nyepelekke. Pancen kemasan itu tidak bisa apa mengartikan dalamnya. Nah, Ketoke kaya mau ngomongi kono ternyata nembangi karo ngene mau lho. ye, kandhani. Sesuk bojoku arep tak jari ngono. Oh iya. Wah, bojoku anggere ngene iso mak giur. Rumangsaku Mbak Elisa Pak Gareng. Anu nggih kalih napa iku minangkani pamundhut. Oh, nggih Mas. Niki wonten pamundhut lumantar nawala kang ugi WA ingkang kula tampi. Nggih. Ugi wonten ingkang ngersakaken memanik. Nggih. Ya, memanik. Heeh. Anu ya, Sinden Astabrata tampilkan satu ya. Oke. Siap. Mbak Yopika. Heeh. Nah, ya. Iki sing jenenge Yopika sing iki. Nah itu no. Yuk spoti cah. Ayo, coba kayak apa ya. Hey. Disapa Pak D. Jenengmu sapa, Nduk? Kula Yovika, Pak De. Siapa? Yovika. Cah saiki lho jenenge angel menuju angkat aku mbiyen Sri, Endang, Yayu. Loh, Sri nggih wonten sinden kula sing Sri. Niku nggih Sri wong lawas. Mbak Cah Nom ning atine ati wong lawas Oh, niku. tatahan lawas. Tatahan lawas. Nek niki tatahan sekarang. Ayo sindianmu yo ana sing teji ayu. Aku ngerti sindian ayu-ayu, aku mbiyen yo kesusu lahir ngopo. Jebule sindian saiki ki ayu. Omahmu ngendi? Kula saking Ngawi, Jawa Timur. Oh, cedhak wae to Ngawi. Nggih. Ngawi kok Ngawi. Ngawi. Lah yo Ngawi ki yen ado wong cedhak yo Ngawi. Ditanya Pak D ngawine pundi? Ngawine Maksudnya tepatnya Ngawi mana? Yang mana? ngawine sok. Hei. Ngawine ngendi? Heeh. Kula saking Kecamatan Padas. Padas. Desane, Nduk. Desane Sukowiyono. Dusune, Nduk. Nah niku kula pekewo aja nyebut. Apa? Lho kok peke wong dusune dhewe kok. Sebut. Dusune ngendi? Bawu. Nah. Biar we. Pripun? Aku wis tau rono aku. Teng Mbak Jenengan nate teng Bawu? Ning nggonmu ta kuwi? Lho kok mboten panggih kalih kula? Lah, kae Jenengan sampe tenggene Bawu sinten? Ya. Mutiar ora reng. Ayo, kowe omahe dusune Mbak Wuk, kok iso rono ora ketemu Yopika. Lah, nggih. Ning Mbak Wuke sapa? Bawu sinten? sing tak parani ke dawa kok rambute. Sapa ya? Piye? Ayo. Yo seniman. Oh seniman. Rambute dawa pokoke. Oh, dawa. Mula-mula ora to? Maksudnya daerah omah. Maksudnya daerah. Rambute lah ora dawa. Oh, mboten. Rambut kula pendek. Nah iya, kae dawa. Oh, nggih. Wong diklabang iso kok. Nek pancen ngerti daerah dusun Bawuk Pak De. Dusun Bawuk ki maksudnya ning kono ki piye? Tandurane piye? Ayo. Ya gumantung. Kok lho, kok gumantung wong Bawuk ki nggur siji tok dusune kok gumantung piye to? Kadang-kadang ya diresiki, kadang-kadang sok jembrung. Iku gumantung sregep apa ora ngono lho. Tandurane piye to? Ya Tapi pika. nek nggen kula niku bersih, Pak De. Syukur we Pun modar. kula jamin bersih jenengan nek ajeng tindak nggen kula wis tak resiki kabeh. Monggo malah kepleset. Lho, mboten sing jemek mriko. Mriten niku garing. Ah wis garing. Ora lunyu. Mboten lunyu. Heeh. Yo karedeng udane deres apa ora? Heeh. Seleraku ya sing ora lunyu. Mergo wis tuwa yen mlaku dalan lunyu Lah bahaya. nggih engko nek kejegleng. Heeh. Iki jane sing dirembuk apa to jane? Dusune Dusun kuwi nggih no. kula, Ada Mbak pepatah Bu. mengatakan tak kenal Nggih. maka tak sayang, makanya omahe kondi kudu diurus. Ah ya rugi, tak kenal maka tak sayang, aku tak kenal ya tak nikah. Sik iki perkara ngurusi
Mbak mau. Iki jeneng dusun lho ora rusuh, Pak De. Lah iya dusune dheweke ngendi? Ya, Mbak Bu. Lah iya. Pripun? Piye jare ora diurus. Arep takon kukur-kukur wetenge aku. Topike wis ora kuwi lho, bareng tangane mudhun bali ning dusun aku. Apa? Arep diurus apa, Pak De? Aku yang ngene iki anggere ngene iki kepengin bali ning dusun aku. Ya aja dadi atimu, kepethuk pisan yo ngene iki Pak De Gareng yo kok ngene iki. Nggih, matane kira ngeten iki nggih. Matamu dhewe iki. Loh, bener lho. Gareng wayang kulit iki kero mripate. Lek karo wong tua ku ya ora mata-matake to. Lho tapi kan wayang wong, ini ngerebuk wayang wong. Ya masih wayang masih apa? Wayang lah profesine. Umur orang tua deh. Iya. Lah tapi ning kene kan dadi wayang wong. Aja matane. Lah apa? Sentolop. Oh, sentolop. Nggo golek pelut lho. Netrane nuwun sewu. Nggih, pripun, Pak Pak Dian takon, wis duwe bojo apa urung? Alhamdulillah kula single, Mak Di. Napa arep dehem? Lho wong deheme ora entuk napa to? Kok mane deheme karo bayangne dusune mau lho, mane gitu. Ya ora. Kok sik wong deheme kok mbok curigai ngopo? Lah tek kok wis duwe bojo apa single karo bayangne dusune mau. Wis duwe bojo apa urung? Belum. Oh. Kok jegok ini apa? Oh jegokmu watuk jegok. Masaku kok. Urung duwe bojo. Ini ya angkatan saya kok, Pak De. Leteng saya. Oh, Mboten no. Kayak mboten ding bapak saya. angkatan iki Lho. angkatan iki clean and jack apa? Maksudnya itu letengnya bapak saya diisi Angkatan Surakarta. dia kuliahnya. Ya mbok wis iki ngakoni tuwa lah ngopo to. Kok karo cahno madak-madake seangkatan. Heeh. Ya, muga-muga nggonmu sekolah ana isi bisa tersalurkan lewat media seni. Amin. Aja kesusu duwe bojo, kejarlah karir. Kayak aku lho, contohnya aku lho. Ora yen kuwi kasep ora usah diopo. Asem. Aku tak ngandani sih. Iya ngandanono. Aku arep dolan Ning Bawu. Monggo Pak De jenengan mau medal pundi to? Tidak mriki wau lho. lewat Ngawi. Lah nggih, mengke mampir ngin kula. Kersane pirsa ngin kula. Ngene lho carane ben cepet Pak De. Sampeyan nek ning Semarang to, kuwi lewat dalane wong lanang sik. Dalane wong lanang apa? Tol. Betul. Nek wis tol engko lagi ning Bawu. Ngono lho Pak De. Ide cermerlang. Domongi kok iso. Hari ini kamu saya dukung. Mafia dihapusi bocah ya lagi. Ya ora apa-apa. Ya anu ya aja srek atimu pancen Pak De karo Akbar ki kumpul ya ngene iki. Ngene iki. Iki kari golek korban iki. Ora, enggak. Korban apa niku? Mboten, aja digagas. Niku gurem ceceker. Ora tak gagas. Mbak Yopika, Nggih. iki minangkane Pak Mundut nggih Pak De Gareng. Karepmu. Kok iso karepmu ki lho. Wah, gara ana wong ayu aku mbok singkirke. Mboten no, sampe malah tak jak no. Oke. Tak jak ning dusun iki mau. Ngono lho. Enggak Pak De kula gaweke kopi mengke. Tenggen kula jagongan. Tuanek nang tenggen kula teng bau. Iya. Pripun? Ngombe kopi iki panas ki. Lah iya. Jagongane bau apa ora sumuk. Ya kok dikipasi carane, kipasan. Oh, Mriko silir, soalnya kan ngen kula wite ringin niku anu krembuyung ngoten lho Pak De isi. Ora usah ditipasi, damunen wae lakku. Gila nih aku iso didamu barang lho. Lah timbane ditipasi masuk angin. Gak kuwi damu apa? Damu nganggo lambe. Lah iso didamu apa? Ya kuwi mau kopi. Oh, kopi tak kira dusun nek didamu aku. Ah, pikiranmu urung disapu. Iya. Ngeres. Iya ngeres. Memanek ya. Bawani ah. Bawani no. Weton isi Surakarta Sarjana. Sarjana. Jajal. Buane Mardika wae sing pengasih apa? Bebas. Heeh. Apa? Pangkur mawon nggih. Pangkur kena. Ora apa-apa. Iya. Mingkar mingkurengu kara
Sik to, wong nembang kok diingeti mengganggu konsentrasi Orang kamu itu. anu, aku ki mau golek perbedaan, Mas. Perbedaan apa? Iki lho bocah iki angger nembang ora ubah lambene ning suarane cetha bojoku ki angger nembang ngene iki lambene ora ubah ning irunge plontas-plontus. Gek engko bojone jenengan anu, napa niku? Goweng apa ke jenenge? Ki ra penak ki sithik ning ra penak guwing Pak De. Guwing. Bojomu dilokne guwing Pak De. Ora kok ki mbok menawa. Kae ora gue nyisil. Malah. Ya. Hakarana. Sabar. Ngapunten Pak De. Kesel. Wis nembang ya nembang ora usah mikir aku. Kula ndruwedhek lho anding jenengan. Alah lah lah lah. Biasane kan nyawang teng TV Lho, kula. ya resikone jejer wong bagus sing ngene iki. Iya, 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 bagus. bagus. Ngerti nek bagus kok dilabur putih. Loh, justru saya menandakan orang laki-laki yang tidak sombong. Kok ora sombong? Bagusku tak tutupi kanthi elek corekan ini supaya ora pamer kebagusan. Oh, ngono. Oh, bagus kok diler. Heeh. Lanjut ya. Heeh. Karena marati siwi sinawang resmining Nah. Sinuba sinu karata Pak Yobika, ben Pak Nggih. De Gareng iki ben ngerti. Soe jenengan kan sudah lulus dari perkuliahan tuh ini. nggih Ibaratnya kriteria wong lanang sing mbok karepne iki piye? Dagelan, gareng, apa seniman, apa non seni? kula niku Apa peniti? Kok iso peniti. Lho lah mbok menawa selerane kok. Iya Ding. kula niku mboten angel-angel Mas. Mboten Sing penting angel-angel. lanang urip tanggung jawab. Wah, wong lanang urip tanggung jawab. Iya. Saiki tak tandaskan tanggung jawab kuwi sing kepiye? Heeh. Tanggung jawab sing piye? Tanggung jawab ki Kok ya- penyimpingku sing natakne wayang ning guri iki cemplon, kuwi ya tanggung jawab lho. Ditatakne wayang, aku ditatakne wayang kuwi ya tanggung jawab. Maksudnya tanggung Ayo, jawab sing tanggung jawab kepiye? Ya sing ora apa jenenge ora ngapusi ngono ki lho Pak De. Ya. Ora berkhianat. Konsisten. Apakah lho. kamu pernah dikhianati? Ya Ya dalah. Bolak bali. Oh, lah salahe kowe ora nyedak aku kok. Lah jenengan apa wong wis tuwek? Kene rene iki tuwek. Nah, udel munggah tuwek. Enggak, Terus nek udel medun, balita. malah balita. Terus lanjut. Breh kreta rata. Pakar tining ilmu. Luhung Heeh. kang tumrap neng tanah Jawa. Telaske? Hakemo hakeming Eh.
Yuk. Sineboteka prasetya. Apa kowe? Lagu ini tibane apa iki? Memanik, Memanik, oke. Langsung buka celuk. Coba kayak ngapa? Yuk, monggo Mbak Yop.